semuanya halo. Ayo dek. Sayangku kedati hati iki datan bisa lali lina lisoyo kelingan kelingan lah mon kelangan kelangan supengku gembang gembang tresno saiki ning endi kamu gawe tangis tangis tresno simpen ning kodok tangisku sira angguyu susahku dadi senengmu bungamu dek dadi senengku panandangku dadi awas kinotrate ning jagat jagat lewong konsatan uyong bingung sayangku sayang tresno simpen ning dodo iya iya Ketane kok lucu iki lah dek. ayo ku mono wong Cina Ayo balik ae dek. lah apa balik Lah lucu iki. ojo kok kayak mono dijak kenalan jak kenalan kowe Lah iya. iku mono wong lahir Cina tulen roh jenenge ta ora kowe Benang mau wis ngomong ngono kok. sapa Wis ngomong ngono abane. piye Li Cheng Swi ngono. ayo margane margalina kok iso heeh iki alhamdulillah Pak alhamdulillah Mas Nggih, Dik. awak dhewe kepareng sowan wonten dalemipun Bapak Riki Bapak Riki kalih Ibu Sri nggih. Tenanan apa ora iki? tenanan Kalau kowe biasane iku bladrah kok. aku nek iki roh soalé apa ngono Apa? bareke engko buah ketoke lah aku mau lagi teko dicuki undangan lho Mas Terus lah ben umumnya diwek undangan rak ya buah heeh. lah ya mulane iki lho Wah, syukur berarti aku alhamdulillah, Dik. apa Aku ora kenal kok, Dik, ya ora buah. ambemu awak dhewe rene tujuane ngraketke Nggih, paseduluran ngraketke pas seduluran. heeh kalih warga masyarakat dusun Dusun Pasucen nggih. wah Pasucen Ibu nggih wah ning Gandong. nggih ndong Oh, gandong. gandong ora sing wong-wong loro tumpake ngene kae Mas Iku gendong. gendong ki kereta tarik jaran kae lho Iku andong, Dik. heh Andong. andong ki sing nyolong kayu kae lho Mas Alah iku nyolong iku. Blandong iku jenenge. nyolong jak kowe Lho, aku nyolong setor kowe kok. ora apa-apa kok iso pokoknya doa terbaik Nggih. buat adik yang dihitan Dikitan. acarane ki hitanan Mas Ya tok li pokoke lah. apa tok li tok li ki apa Ngeres kowe tok. Ya sarune wong iki. Tok li ku diketok cuma sekali. munggah aku diweke mik kok duwerno wae kok Aja malah ora sida diagem kok awake dhewe. ya ki awak dhewe ngene wae Mas didoakan buat adiknya Siap. semoga menjadi adik yang berguna bagi nusa dan bangsa Amin. ya toh Ya. sing paling penting iku sehat Sehat. saiki panjang umur nek ora sehat Wah, kanggo apa jas. rezeki sing akeh nek ora sehat kanggo apa Alah iki apa lek kok geger dhewe ae kok iso. Lho,
anu lho Kang duduk manis. Nah. Kandhani kok iso. La ilaha illallah. Ya. Kowe ngono salah. Kandhani Bang. Ngono kok terus gledak. Lah wong dikon mbok dikon apa jenenge dikon kok linggih kok malah gledak. La ilaha illallah. Nggih. Yes. Tak apa-apa. Kok gak ngono iku mangga. Entek pirang botol iki mangga. Raweku mbok go baturan kowe cocok. Pada-pada are. Oh iya. Lah kowe edan padha ae. Iki ngaturke Gung Dik sing nonton istimewa tamune ya istimewa. Lho, nek kon Dik culalala. Nang aku gumun Mas. Apa? Wong kene ndak bokonge dodunen piye sah? Lah kok iso? Lah nonton ra gelem linggo do ngadeg. Lah nek linggih delok diangak ngene to kok panggunge dhuwure ngene kok iso. Ya ora apa-apa. Aku gumun kok Dik. Nyapa? Kiai kene sing wedok delok Adik ayu-ayu cantik-cantik ngene iki Dik. Ya Allah. Kowe muni elek dibalang bota wong kene. Ora tok Dik, sumpah ketok nek jilbaban ayu-ayu. Ayo, yang cantik tangannya mana yang cantik? Walah berarti kabeh elek kabeh iki. Napa loro blok kok. Lah oke kok ya aneh. Kok yang cantik mana tangannya iki lho. Kabeh iki ya cantik wong tarep dikodratno Gusti Allah. Nek sing lanang ki ganteng, sing wedok kuwi ya ayu. Jilbaban kabeh Dik. Heeh. Istimewa. Kayak ngene iki Mas. Nanggap Toprak Agung Buddha iki bedane apa? Wis tumata. Tumata piye? Sing wedok wayu kabeh. Heeh. Sing lanang ya ganteng kabeh. Iya. Ning ana sing elek sitok. Sapa? Kowe ngono kok. Aku elek lah ora masalah. Lah apa kok ora masalah? Pancen yo iya elek takoni kok. Lah iya kok iso. Kowe ngene iki lho Dik ngarani aku elek, teh kowe ganteng. Wong ganteng iku ora iso diarani ganteng nek ora ana wong elek. Lho. Nggih pamitan wis. Oke, siap. Wis pijet sik, pijet. Ya bar tiba ya. Bar bledak kok iso. Ayo pijet sik kono. Lah saiki cek iso ngarani ora ana wong ganteng nek gak ana wong elek maksude piye? Lho iya tetep Adik. Wong diarani wong ganteng. Nek ora ana wong elek iku ora iso diarani ganteng. Mergo kowe diarani ganteng ana wong sing luwih elek kaya aku ngene iki. Berarti nek gak ana wong ganteng kabeh padha ae. Lah iya. Iki bunda-bunda wis istimewa. Istimewane matur suwun sanget dos jilbaban kabeh tapi Dik nyapa? Anakku ning omah jilbaban ngono alah tak candak ndase tak gecek. La ilaha illallah. Aku kok aneh to, Mas. Lho kok aneh piye? Dadi wong tuwa ya to duwe anak kok jilbaban iku kudune bangga. Bangga apane? Nutupi aurat ki Apa lho wajib. aku mulai ngetoprak ngene iki lho. Kok aku mulai ngetoprak roh anakku jilbaban. Iya. Tak cekel ndase tak idoni sik tak gecek-gecek. La ilaha illallah wong tuwa majnun kowe. Kok majnun piye? Nyebut karo asmane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lha kok nyebut? Aku waras e kok nyebut. Lah aku mau anak jilbaban kok kamplengi. Lah anakku lanang. Setan lho piye rek ya kandhane anak lanang. Lah anak lanang kok jilbaban iki bangkune ape dadi apa? Ngono ku anak lanang manggokno ngarep sik. Kowe gak ngerti piye? Lah ngomong bar mbok majnun no. Aku rene ku asline kudu ndredeg aku. Lah apa kok ndredeg? Alah wong aku iki mau tukaran mbek wong akeh aku. Lah apa kok tukaran, Dik? Aku ceritane ra duwe pacar. Heeh. Aku mau ape matrine dolan ning gone pacarku. Lah terus. Lah wong tuane kok ora cocok, Mas. Lah apa kok wong tuane ora cocok? Mane dipenging lho untuk karo aku wong aku jenenge ora kenekan. Lah kene ngomong. Aku mek cuwe tak buacok wong tuane. Wah, bocah iki kena penjara hukuman iki penganiayaan nek mati pembunuhan. Mati wis. Lho, bar iki. Lah apa? Wis aja ora aku kowe. Dene re. Lah kowe bar iku mang bacok. Pakane yang aku cerita rong tutuk. Lah terus. Delalah bar tak pateni mati tanggane do metu gemruduk. Iya le. Wong kok kecekel kowe iki mesti. Alah sing kandha sapa? Lah terus. Yo tak bacoki sitok-sitok genten ngono ah. Masuk Allah le, Dik. Apa? Lha kowe iki mbok baca sitok-sitok. Mati kabeh. Ya Allah le, Dik. Mah awor kowe aku. Aku keweden aku Mas. Aku kowe mah kowe. Motor tak tumpaki jebret. Iya le. Tas starter aku mlayu banter wes. Ana polisi ning tengah ratan. Lah terus tak tabrak. Biar iki bong, kok kowe ndol kena penjara kowe. Kenapa kowe? Mateni wong sak polisi mbok tabrak. Bariku Mas.
Aja ngawur aku. Walau ora dadi aman-aman. Lah terus. Pemuda kulo do nglumpuk nyegati aku ning ngarep gapura. Heeh. Ya le. Iya. Tak tabrak des dilalah aku gelundung. Kecekel kowe didak-dak diasem iki mesti kowe. Sing kandha sapa? Lah iku. Baru aku langsung sarapan. Lah kok iso? Lah aku ngimpi ya. Glundung san melek no maksudnya. Wah, sak cangkeme. Gene. Ngene ku ngipi dono sing ngarepe. Ya ora iso ah. Ning dinggon iku turu sik lagi ngimpi. Ora ana ngimpi sik lagi turu iku takoki ibu gak percaya kowe. Lah aku awur cah iki malah goblok iki piye le cah? Ya tunggal anak lanang ku mau lho. Ini lho Mas. Lah kowe nek perkara tukaran aja ngene. Lah kok apa? Lah ngaku lah ibar tukaran iki mang. Karo sapa? Lho karo kernetan. Redi. Lho ngaku iku numpak motor aku. Heeh. Motorku macet ning arep terminal Pati. Iya. Kernet kurang ajar. Apa kok kurang Lho ajar? ngaku macet ning kono dididingi nganggur. Piye? Hei, boyo. Langsung aku nesu. Matam piye wong aku dene mbok arani boyo aku ngono. Kayak ngamuk. Medhon kowe, aku yo medhon aku ngamuk adik. Mbok amuk. Lho alah ape tak gecekian. Sing ngawur iku kowe. Lah iso ngawur lah apa? Kernet iku ora ngarani kowe boyo ngono ora. Lho kemunine boyo. Iku tegese ngajak kowe dolan ning Surabaya. Aku ape ning gandong dik ape ndagel Agung Budaya lah apa dijak ning Surabaya. Iya. Kowe kancane kernet iku mang Dulure. Oga. ngewangi kowe. Maksudnya ki nganu lho Mas. Apa? Dijak numpak bis. Aku numpak motor kowe macet ngono kok iso jak numpak bis lah apa? Ki lejane Surabaya. Aku ape ning gandong ndagel lho nek lapo jak ning Surabaya iki. Ditawani bis. Ngenyek aku malah cah iki. Kok nyek? Lah kok duwe ora gablek kok kon tawani bis kon tuku goblok iki lho cah iki. Piye lah Cak, aku ngomong ambek bupati gak bingung kok ngomong ambek Cak kok bingung. Maksudnya sopir iku kena itu mau ya lah. Heeh. Apa ning Surabaya kowe ditawani dijak. Aku ape ning gandong Dik. Aku mau ning Surabaya apa kok tekan Surabaya dijak ngono. Dijak numpak bis. Lho aku numpak motor, genah motor kowe mogok sing ngurusi sapa? Tawani bis. Ora duwe dhuwit blok. Kejak ning Surabaya Ape goblok. ning gandong aku. Bocah iki goblok iki nek tinggal mulai kowe ndagel dhewe kowe. Minggat lah tak dagelane dhewe. Sing adoh kowe. Bento. Apa neh? Ganduli. Minggat sing adoh. Ganduli ya. Alah apa tek gandul tak dagelane dhewe bayaram kok bengi tak pek kok iso. Kok tak mau siram lho kowe lho. Ora mbok ganduli ngono. Piye lah piye. Lah aku malah yo ngono padha ae. Bingung aku iki. Bingung yo ndodok ceklan saka. Golek gawean ora entuk. Golek apa ora entuk. Ngene ae lho. Piye neh? Aku iki duwe cakepan. Cakepan apa neh? Jaran Ora sing biasane dicakepan iku Pak Am. Iya. Tak golek ora rene. Lah aku golek wong iki ya perkara iku lho. Lah iya. Aku untuk cakepan tak pasrahno wonge urung moro-moro. Lah terus wonge ning ndi? Ngene dikacopi aku. Lah bangeten ya wong iku. Panjenengan kadung tak jupuk. Piye ya? Mbah aku bangetan ancen. Wis serupa kaya gerdu. Kowe gelem njobot gawe apa ora? Teko mbok rasani. Mbok rasani kok teko. Kowe gelem enak aku mbok gawe ta ora? Lho mbok gawe kok ora gelem yo gelem aku mbok gawe apa Iki iki? aku tok cakepan Hmm. jaran kepangan. Lho, Kowe do gelem ta ora? Gelem ah. bayaran piro iki? Lho tanggapane iki kowe gumun. Heeh. Tanggapane duwite ora ana wong kene duwe. Lho. Len nanggap iku duwite 3 pental. Duwe kok 3 juta, 300 juta, 30. Kowe iku nek wong melarat iku wong sugih sing nanggap boleh. Ape boleh lek ngitung terus piye kok tolong kita nganggo. Ditimbangi tok nek kowe gelem ta ora? Lho oke ah. Nah nek kowe gelem nganggo jaran iki latihan dhisik sak urunge. Engko rono. Oh sik ah. Piye? Iki yo didum apa? Piye? Jaran iki mok sitok kene wong telu kok. Carane. Carane. Sing gawe dadi pentulis siji, tukang makani utawa ngombeni siji. Heeh. Sing dadi jarane siji. Sing gawe golekno dadi jarane siji. Dadi bapakane siji. Oh. Ngene tak dum aku. Wis ngedum. Masuk ah. Awakmu ora pati gedhen. Heeh. Dadi jaran. Aku Ah. jadi jaranan. Dadi jaran. Kowe awakmu gedhi. Cocok kan kowe dadi penul sing makani jaran. Aku sing makani. Aku tak dadi pawange. Oke. Oke. Jos ta ora? Jos. Oke ya. Carane piye sih? Yo kowe dadi jaran. Nah ngene. Tak candrane sik. Oke ah. Lumpuk dadung kau seteng reges klodipo sak balane. Sik ah. Apa? Bayaran tenan ora ki? Bayaran jok kuwatir wis tak gawa duwite. Oke. Danyang koetan balongetan sengkala kulon balong kulon sengkala lor balong alor sengkala kidul balong kidul. Iki lho turang kare diatur urut. Yo.
piro Iya. kancane. Jarane jaluk ngombe. Ngombe ning. Tak golekne ngombe nane. Oh, pop. Wah, Aku njaluk ngombe. wah ketoke kelebon iki. Kelebon apa ya? Yo, nggih Mbah, dipundhutke Mbah. Oh, Pas beneran Oh, yo ah. kok banyu ah. Ya cocok nyate. Niki banyu Pak. Ngombe ke ngombe. Monggo Ngombe, tunjuk, ngombe. Mbah. Nah, jarane wis dicombor barang acak ketelah. pahit. Pahit, Mbah. Ngombe iki jaran ngombene yo ngene iki. Lho, Pahit. mosok banyu kok pahit, Mbah. Njaluk seprit karo Joshua. Jaran ame bongko. Ora ana go jaran kok ombenan seprit karo Joshua iku. Sik, kowe tau dadi jaran ta ora? Kowe ku iso ta ora dadi jaran? Aku sing dadi jaran ora kotak dadi jaran. Bayam. Manfaatno jaran nah saiki ombenan yo kudu sing enak-enak. Ora ana jaran kok ombenan Jaran seprit. kombenane yo ora ono ombenan kok ono seprit Leri dedek ta apa ora Lah. ono. Lah ngaku ora iso dadi jaran, mbok engko dadi jaran. Aku sing makan aku. Lah tapi jaran sakmene apa kuat mlayu? Jaran kok semene gedene iku. Delokno sik. Jaran Sengkala Carane wetan bali ngetan, sengkala kok kidul bali kidul, sengkala kok kelor. Atur urut. ya. Wis. Iya kok jaran kok didol ngene. Iku apa kowe? Apik. Wis aku. Apik jarane. Jaranane apik. Lampahe turunggo ono bak, wong ngebyak nang kene kapah. Hei, wes ketane dadi iki, Dik. Yo beni sik, Dik. Dadi, Dik. Piye iki? ngombe. Iya iki. Pekno ngombene, Mas. Jarane pek nang ngombe. Ngombe. Iya ngombe. Panggungnya rusuh ya. Lah sikilku bletok ayo rene sih angkat sik kono. Weh kok malah bot. Piye lho kok iso. Sikilku rusak nek letong kabeh mau ning mburi. Lah iki panggungnya ya gepuntuk. Lah iya panggunge ya rusak ngene. Ayo ngombe. Ngombe apa? Ngombe ni sik. Jarane kudune ngombe comboran. Sikilku rusak kok. Cak iku wae. Ayo ngombe. Ngombe. Iki piye kok jaran ora gelem ngombe ayo. Iya. Jarane gelem ngombe piye? Ketoke kok kurangan, Mas. Heeh. Kurangan iki. Ngombe. Ngombene. Lah, kurangan. Ya. Oh. Nah. Jarane kok apik bokong ngene, Dik. Cek tak takokane. Dadi ketane, Dik. Mbah. Dadi, Dik. Medeni wong. Dadi takoki, Dik, apik iki, Dik. Iki gomblo. Aku ora gomblong. Kok medeni wong ngene, Mas? Dadi, Dik, malah Sampean sinten, Mbah? Banyune mampu peceran. Mboten napa-napa, Mbah jenengan sinten? Aku dudu goblok. Aku sing bau reksa. Ketoprak aku budaya. Waduh, danyange kok prak iki, Mas. bar iki bar takoki, Dik, jenenge sapa, Dik? Danyange mriki namene sinten, Mbak? Endengku Alek. Ana nek, Dik. Apa? Ana danyang kok jenenge Alek iki. Iki danyang kok ndi kok Mbah, danyang nuwun kok sewu, jenenge Mbah. Alek iki.
Alek Medal. bakul Mbah. liwake lho. Tak takokane sik, Mbah. Medal riyen nggih, Mbah, sakno ragane niki, Mbah. Aku mau metu, aku tetep mau metu. Gelem metu ning ana syarate aku. Bar. Kembang, Mbah. Ora doyan. Apa neh? Dupa ya? Dupa. Ah, dupa moh ora doyan. Menyan dik. Menyan. Menyan yo ora doyan. Kabeh kok moh apa, Cak? Anu dik sego jagung. Sego jagung. Moh nyereti. Bangko iki. Yo sih. Lah, jenengan ngono apa, Mbah? Aku njaluk sing rupane abang. Roh aku. Apa? Aku roh lipstik. Lipen. Moh marai unyu. Nginang. Nang untalen dhewe. Demit iki sesuk wakane, Cak. Demit iki, Cak. Kok kon misah kok anggur los iki. Piye, Mbah? Delok apa? Roh ta ora? Ora. Rupane abang templeki dhuwit ning gone bathukku. Apa? Dhuwit. Danyang iki nganggo dhuwit piye? Mbah ora roh. Alah. Mbah aku yo gak duwe ya, Mbah. Nek ora ana ya 20 lah gelem. Danyang ape bangko. Kowe duwe ta ora? Lah ora duwe aku. Jalukno. Ora, Mbah. Piye, Mas? Yo. Piye iki? Mbah ora roh aku. Mbah wis, Mbah. Saiki ragane gogo ya, Mbah. Wis sambang. Mbah. Waduh, loro iki. Wah iki malah matekno wong iki. Aduh. Pariki. Tarik ini pripun tambane, Pak? Aduh lah. Bar iki. Wis. Ah iki malah Nyamak. tonton Dek. Mumpun nambah. Ayo Mbah golekne, Mbah. Yayan lho, yayan. Demit kok yayan. Mumpun Mbah. Pun nambah sak ragane, Mbah. Oh. Mumpun Mbah. Pariki iki dilecah, pariki Halo, lecah. Pak, ini, Pak. Ayo. Wes akeh iki Mumpun cari. nggih. Saknapa nek mboten saged Sakno, medal iki Mbah. pripun, Bu? Aduh. Ayo yo. Yo nek nyambut iki wong. Ayo. Ya, ayo, Mbah. Nggih, ngoten iki nggih. Nggih. Yo. Sakit gak ditambani besok itu malah bahaya, Mbah. Nggih. Kira dal ibuke dal. Kira, Pak. Ah. Pariki dilek pariki. Iki aja keturupan lho, Pak. Pariki. Ditimbali kae. Ayo. Kalau pariki dilek pariki. Pak, iki pripun Pak? Aku sing kesurupan iki, Pak. Mbah wis sabar. Sluku batok. Batoke. Aja galak-galak, Mbah. Elu si Rama menyang Solo Aja galak. lek oleh payung moto apa jedit lolo bah wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip ayo Mbah, sakno ragane, Mbah. Sakno ragane gomblong, Mbah. Yo. Oh, ya. Ae.
suwun. Hei. Ae. Ae. Eka mbla, Mak De mbla. Ae. Ae. Wes. Basake ragane mbak kok angel metu. Metune kok angel men iki piye kok ya Allah. La ilaha Nggih Budhe matur suwun. Endi Pak? Matur suwun. Kok malah lunga Kante kok. Ayo. Nggih Budhe matur suwun. mboten napa-napa. Ayo Mbah. Ya Allah. Ayo Dek. Oh nggih Budhe. Matur suwun. Mbah. Sluku batok ela made matur suwun inggih berkah barokah matur Gusti Allah sing bales nggih Pak. matur suwun inggih Matur nuwun. Budhe matur suwun ayo Dek jame Dek ayo Dek jame Dek Ayo Mbah. Wis Mbah ayo Mbah. Wah iki noro iki. Suku batok ela-elo Sira menyang Solo. Ayo balik. Ora ngono lagi tumuk iki demit kok doyan duwe. Sik iki mau piye? Dek Apa? Raine kok kaya demit tenan Dek Raine gombloh nggih matur sembah suwun matur Enggak, suwun Pak. nah Iki goblok tak ora iki. wis syarate wis entuk lho ya mbloh balik ayo balik wis jame lakone bendang tutup nah nggih yuk diaturi panglipur ben iki ne balik total Wis waras ta urung? nyawane ben ilang ndekne Aduh Dik lele. nyawane ben ilang Ambek aku ame protol. Mlaku tekan ngono ngus-ngusan aku. ayo diaturi setunggal tembang Nggih, oke, matur nuwun. diaturi setunggal tembang kagem doke mawon monggo karo ngenteni Tak weki lagu campur saya pisan ya Mas. nggih wis gawe pisan Aturi napa pamundutan tayuban Tayub, ulangan pisan tayub saking Tayuban, Bapak Lim langsung Mas. tayuban mawon nggih Gendinge napa niki Pak? Oh, sak kersane. ayo Paringi becak pati Mas Win. Anu, Becak Mas Hadar. pati. Heeh, becak pati. Kagem dulur-dulur matur nuwun ingkang sampun maringi mugi-mugi seger kewarasan panjang umur akeh rezeki nggih Bu nggih. amin Kowe ngombe neh ta ora? Becak pati. Wis. Ora ngombe neh. katur sedaya mawon karo ngenteni momongane Tunggal gending kocak atur jumateng para tamu undangan kang semua putri kadang hormatan becak pati. Pun gending teklek.
apa nduk kula numpak balapan ya ngono napa purun yuk kula bayar among purun mawon najan kula boten rugi sopir becak ngalor ngidul golek rezeki ora jamu pisan godhonge telo wis suwe ora ketemu pisan agung budaya etan kali ra kulon kali arep nyabrang rano wote tan gemati ra kulon gemati ditimbang padha abote jamu pisan godhong meniran wis suwe ora ketemu pisan dadi pikiran Iki ngene, Piye? wong iki wektune ya wis surup surya, ayo do nyusul Golek bendarane pawarta, golek pawarta. Ayo. Matur suwun sanget sedayanipun.